Yuk dukung dakwah kami dengan menyalurkan sebagian harta Anda melalui rekening berikut ini. Jazakumullahu khairan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'd. perom yerso, katang surisno ingkang dahat kenurmatan, niko segedap meleh meh bodo ngih tetus biasa nipun menawi beten masa-masa pandemi ngiten ngih, kaum muslimin secara khusus, lan tiang-tiang secara umum, sami tindak peken blonzo, nah, gitu niki nge ngiten perom yerso, kalo kagungan segedik cerita Bapak kalian Tawibun Allah subhanahu wa ta'ala ingkang kaserat wonten ing surat al-angkabut Ayat swidak kali Allah tawuh A'udzubillahimina shaitanirrojim Allahu Yabasutur rizqa Limai Min aibatihi Wayaqdirullah Inna allaha bikulli Syai'in alim Saat temennya Allah ta'ala iku mbebe rake rezeki kanggo sapa wae sing dikersake dene Allah sanggo hamba-hambane lan uga Allah sing ngukur naker rezeki kanggo hambane. Satemmene Allah ta'ala iku maha ngudanene kanggowiji-wiji. mengkaten para miyarsa dalem nate blonjo iwak sapi Gih, daging sapi wonten ing kalih panggenan sing setunggal tenggene bukaji Kaji wonten dalemipun sing setunggal wonten peken dalem nate tindak uh, dalam nanti berkunjung datang buka sibuk kulo ajeng tumbas iwak sapi sing super sekilo pinten bu nah, uh, pun jawab saya ketemu mas sekilo wi isine sepuluh an oh gih patang puluh lima pun gih bu kinerjanya pas mas rasanya datang nganyang-nganyang Onggih oh, mpun, mpun, kulomba ton sias tumbas. Bariniku, kula meluncur dateng peken ting pasar daging. Mbak, mbak, geng mas monggo badi ngeresak kenapa pindara merigi? Onggih? Oh, nah, kula jeng tumbas iwak sapi daging sing super mbak, sekilo pinten. Seket lima mas Mbak patang pulau itu mbak Wah betul nusa sakit modal lebih toh kok. Saya ke patang pulau Kipi yes patang pulau lima naik gelem bayaran Patang pulau lima sekilo mbak Oke oke kalau mendet sekilo Patang pulau lima mungkin mbak Oke timbang ke Bon Baru niku kalau wangsul Pormiar so Tuking giri yo Hasil leku tumbas wonton Makan mau kalau timbang meleh Jebul iki isine sangang on. Pun bon, monggo para pemirsa, jenengan penggalih Ki Mbak terus pundi? kalau wau teng Bukaji 50.000. Sekilo terus kula nate tumbas jajal kalau timbang bener. Jumlahe 10 on. Ngoten. Berarti sak one pinten to niku? Sa'one lima ngewu toh, anggar sekilo sekitewu, wak daleniku zaman rian. Nah, terus. Kulau wonten peken, diapusi, toku sekilo ming dikai sangang on. Urawurong, nek diitung-itung, sa'on reganing hitetep lima ngewu, podotan iku. pitekne teng mriki para pemirsa. Nek kula wau blanjone teng gene niku pertama luwih cedhak. Nomor loro jelas kiambake mutu daginge terjamin. Gone resik. Parkire ora mbayar. Terus lokasine jembar. sak niki cobi dipitakiki di kalian engkang meken. Meken menika nomor 1 nggone sempit. Ora batik resek. Parkire mbayar. Luweh aduh. Jarakke nggin griya dimugi peken menikau carai lewehaduh arlias wakdali pun ngih langkung dangu bensini langkung kata lah ini kipromir so pelajaran ingang wakad kita pendet pingine ngule irit jebulin malah bo boros kok sakit ngoten kita langsul di batang surat angkabut ayat swidak kalih nikau waw mawan bileh pancen Allah Ta'ala Allah sampun ngukur rezeki ini apa Apapun yang kita lakukan untuk ngulek murah, tetap boten sakit tambah irit. Ning menawi kita legowo, nukoni wong sing rodok larang, gih berarti rezeki kelong, mekaten. ata kase meneh sing penting paling simpel nduwe makna sedekah nduwe makna nggawe gampange nyang liyan niki ingkang dados ukuran para miyarsa murah larang ternyata boten efek boten ngefek boten pengaruh kalian jumlah rezeki ingkang Allah paringaken dumateng kita nah Ujung ayat Allah menjaga akan Saksamunipun Allah Nyausipir sopilih Allah ingkang beberakan rejeki Lan ingkang Ngukur lan nager rejeki Ujung-ujung pun Allah dawa Inna allaha bikuli in alim Allah iku Mohongudaneni Nyang sedoyo perkawis Alias kados ngendikanipun al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala bilih Allah taala menika ingkang langkung pirsa keadaan hamba-nipun endi-endi hamba sing cocok diparingi rejeki okeh. sing ora cocok diparingi rejeki okeh. cocoke menawi rejekine sithik wae niki sing pirsa Allah berarti kesimpulane pun cukup kita husnul dzon berprasangka baik dumateng Allah taala ing dalam nampi panduman rejeki menika mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah maringi kita kesejahteraan, kebahagiaan mawi nampi takdir. Amin ya rabbal alamin. Wallahu taala a'lam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh